Los tepuk tangan kanggo Bude Yati Pesek. Wah, nadyan to sepuh ning gerakane mirasa. Oh, sehat. Pripun Bude? Kabaripun Bude? Alhamdulillah. Wih. Sehat. Alhamdulillah. Kalih pinarak mboten napa-napa, ambekane gen langsir. Kowe ngece karo Bude Yati? Lho ora, lah nek panjenenganipun kan minangka penganut apa sesepuhku. Dupeh Bude Yati bar kiprah. Lho Bude Yati nek sore iki olahragane bal-balan. Masa nggih? Lah tapi wis nggih Bude nggih. Lah nek kon nipang ndasmu iki isih rasa Bude. Aja ya. Mesake ah ya. Nggih, wis kadung elek dirusak sisan ndak nggih ya. Yo. Ya ora ngono kowe iki apik bagus kok le. Wah, kandhane. Agek iki lho. Dongane ibu ya ngene. Ya biji mbokku ping pindhone Bu Yati muni aku bagus ya Allah. Muga-muga tenan ya Allah. Amin. Lho, bagus sih tegese ora mung bagus pasuryane. Bagus atimu, tumindake ya ta? Nggih, ahli swarga kula Bu. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah kula saged pinanggih kalian panjenengan sami. Waduh suwe banget ora tau. Ora tau nyekel mic nggih Bude. Ora tau kiprah. Ora tau kiprah to. Tak kira kerep ya. Oh, kerep. Wayang wayang wong aku ndek wayang wong ning Yogya kok. Nggih. Ini nek wayang wong nuwun sekali-kali nek butuh celeng kowe jo melu dapuk wayang wong. Lho lakon Arjuna Wiwaha kowe ana celenge. Kula pun ditelepon bolak-balik kon tunggu sajen. Ning ingkang cetha kula saged pinanggih kalian panjenengan sami menika margi menapa ijinipun saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin. Ya ta? Ha mila wis muga-muga kabeh do diparingi teguh rahayu slamet. Amin. Sehat walafiat. Amin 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 amin. Khususan kagem anak-anakku menika nak Sigit nggih. Nyuwun berkahipun Bude. Nggih, menika anak-anak pengrawit lan anakku Suwarawati kabeh nggih. Nggih. Wis muga-muga sukses. Amin. Lancar. Amin. Laris. Amin. Langgeng. Amin. Keistimewaane Bu Yati ngeten menika. Lho dongane ampuh. Rata-rata angger piyai pun model ngeten. Aku jenenge udu Bu Yati ngawur. Anu ya sapa ta? Dipun tepangaken ibu-ibu sedaya bapak-bapak. Aja guyu. Kula menika naminipun Wiji Welas Asih. Kok teko kono Wiji Welas Asih? Nika werdine napa to? Lho, aku iki mantune Pak Lurah. Oh iya. Lho, garwane Mas Desi? Nggih ya. Oh alah kok kaya ragangan usuk ngene. Lho, kok sing foto kalih kula mboten jenengane kula garwane Mas Desi foto ngono. Aku ya aku ki sing garwa nomor 1. Oh. Mekaten. Oh, cara penyanyi tereli. Alah alah yo. Aja dikandhake sapa-sapa lho ya. Mboten, mboten, mboten kula omongke sapa-sapa mung live streaming niki ditonton wong akeh. Iki bojo nomor 1 terus tereliminasi. Ayo buke iki ana-ana wae. Dek jenengan iki rawuh kene iso ketemu karo piyai kene iki mergo kersane Gusti Allah kados panjenengan ngendika. Mergo panjenengan iki dikarunia Gusti Allah khusus kersane awet urip panjang yuswa ngirit angin. Lho. Kok iso panjang yuswa ngirit angin? Rata-rata nun sewu nek piyai pesek umure dawa-dawa. Piyai pesek umure dawa-dawa. Sebabe ora boros angin. Sithik-sithik. Cukup. Pripun to? Kowe aja omong kaya ngono. Kowe njur ngonekke wong pesek dawa umure ngono ta? Nggih. Kleru. Lah, sing dawa umure iki wong sing budhek. Wong sing budhek. Iya. Kok saged budhe? Kok sing budhek kok dawa umure? Arep ditimbali sing kuwasa ora krungu ki. Oh iya, biasane sampun katimbalan ingkang Maha Kuwasa asma si A, si Dadap, si Noyo lagi. Lah iya. Sampun katimbalan nek budhek ora krungu ditimbali. Ora krungu, ora mangkat-mangkat ya. Wah, sesuk kupingku tak rusake ta. Ben ra krungu kok ya. Ya muga-muga donga ingkang sae sedaya Bu. Amin. Nggih, apa meneh iki lho. kanca-kanca. Aku yakin mbak aku seneng banget bengi iki. Sepisan aku iso ketemu karo penggemarku, penggemarku lawas. Ya toh. Nggih, nggih. Njer saiki sing turun-turunan kan Aku arep ndelok Utiyati, ndelok Utiyati ngono kuwi. Kaya ngopo ta ngono kuwi. Jebulane wah bareng, wah iya ya ayu tenan ngono. Gusti Allah. Gak ya iya jebule ayu tenan ya. Lah, kok ya mau gentenan iki lho. Wong ngene kok ayu. Nek sing ayu contone kaya aura kasih. Iki aura kasihan. Kowe muni aura kasihan. Sembur. Kowe muni kaya ngono ora apa-apa le. Lah pripun? Sing dadi srek ing atiku bocah kecil do guyu kok nyekakake rumangsamu. Guyune kok kaya ngece iki, Bude. Kowe ora yakin. Lah sampean yakin apa mboten, Bude? Aku ki ya meng grayah-grayah. Oh, padha-padha ora yakin jebule. Lah iya kok ya wong bengi iki spesial. Pak Loner sapa ki? Nah, Pak Kuseri. Pak Kuseri pimpinan dari Loner. Pak Jayeng. Daeng. Garwane apa kok Pak Jayeng? Pak Daeng. Pak Daeng. Garwane asmane Bu Indun. Nah, iki wayangan bintang tamune siji Bu Yati Pesek minangka maestro. Terus karo garangan kok Rembang kuwi. Dadi bintang tamune bengi iki ganteng karo bagus, siji pesek siji merongos. Wah, pas ya ta. Dadi klop-klop pasangan yang ideal. Ora berarti ki anu Mas Dalang dereng nate pirsa regane nyambik saiki nggih Bu. Selira to. Selira ke ning nggone Wonosobo 50 juta. Kaya merongos. Jenengan kok kayak percaya lho. Jenengan kok ora percaya biawak ni sakniki 50 juta. Dagelan wae larang biawak saiki. Ayo wong kowe mung 500 kok ya. Kakean Bude. Kok kakean pira? 350. Niku sok tak jukuk 50, tak wenehke 300. 350 niku sing 50 dingge masjid, sing 300 lah kula niku mulai terus digodhogno mi ngoten mawon. Nerima kok Bude niku. Kula niku ora tau ngitung dhuwit. Blas angger tanggapan ngeten iki terus nyanding karo dalang karo sinden kula mboten nate mikir dhuwit. Lho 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 kok ora mikir dhuwit? Lah lha napa dipikir wong wis dilunasi ndek wingi. Dadi ceritane Jolang niku nyaur utang Bude. Wingi tak bayar lunas sasi kepungkur. Iki meng arep muni sekeng ning dibung-ubung. Ya nek ora diubung endi mau wonge cah. Lah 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 gurimu. Oh, mlengakku salah. Nggih, pancen ngaten. Dadi kudu iso sembodo nek wis muni iya, iya. Lah ngeten iki iso awake dhewe iso ketemu ra remen ta buke. Iya. Wah, mulane dianake wayangan kaya ngene iki, monggo sing ragat ping Pak Lurah dhewe. Pak Lurah dhewe. Elok tenan putrane itu lho. Iya ta? Ning ya ora sepiro mung nimbali awake dhewe. Lah karo anakku Sigit. Sigit sak wadya balane ku mung pira kecil. Kecil buke. Nek Mas Desi wis kecil wong iki bar nebas pari 200 juta lan ditebas Mas Desi ya. Oh, kecil, kecil. Engko nek pancen kurang aku tak matur garwaku. Wih, ganti sangone meneh ngono lho. Oh nggih nggih, garwa Mas Desi. Mas. Oh, alah iki. Kowe iso mbayangke jo nek Mas Desi garwane Bude Yati Pesek. Tenan. Gek, aku nek umpamane Mas Desi nek ya nuwun sewu gandengan karo garwane niki Mbak Wiji. Heeh. Aku mesti tangga-tangga dalok. Piye? Ajeng nyuntikke mbae to, Mas. Lah ngene lah ngece, ngece kowe. Ora ki umpama gek pasuryane Mbak Wiji kaya ngene, terus Pak Desi kaya ngono, gek gandengan lagek ning mall iki darani ngeter wae iki. Ora upama tenane iki wong ya ora bakal kelakon. Wong beda keyakinan. Ah, jenengan. Beda keyakinan nggih saged dirembuk to, Bude. Ora wis tak rembuk ning ora iso. Lah kepiye aku gelem kono ora gelem e. Oh alah. Ya carane. Oh carane piye? Aku kandhane. Carane. Kandhane anakku. Kono ndemno sik. Kok dadi lali terus gelem. Fotone sampean templeki aura kasih. Ben ora. Kon nganggo topeng lho. Lah, kok sampean lunga-lunga. Napa dijahit kersane kenceng mriki? Bojone kula sakniki raup Alteko kenceng teng raine. Ngono ya? Nggih, matane malik ngeten lho, ora iso kedhep. Jenengan ajeng monggo nika. Anek kuwi nganggo apa? Alteko. Kenceng. Ha iki engko saya leper aku. Nggih, jenengan iki ku pancen istimewa. Dikencengke ning nggon tengah aja wong diunggahke ngeten. Diunggahke nyor munggah. Nggih. Diunggahke munggah nah. Lah nek iki munggah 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 anjir koperasiku ning kene. Anjir malah kaya wedhus. Rapopo mengke nek teng pasar angger wong kersane ngemik. Kok yo maksude iki ming jahitane sakniki kurang napa to wong moh tuwa iku iso dijahit-jahit. Tanggoku kae dijahit wingi kleru. Jahit jane nggon pipi dadi irung barang kejahit mulih ra iso ambekan. Tapi irung pesek niku wajib disyukuri Bude. Wong sinden kula niku mawon wong ngefan kalih panjenengan sing maune irunge bangir dipesek-pesekne. Wong cita-citane pengen kaya Bude Yati Pesek. Amin. Mbak Eni pinggir dhewe nika, sing pinggir dhewe nika. Riyen nom-nomane irunge bangir. Bangir. Terus angger ketemu truk dijeblok-jeblokne ngeten jedul. Sakniki alhamdulillah rodok pesek. Ning aja kuwatir no arep irung pesek. Aku ki angger di anu dionekke ngene iki. Wong wis jenenge dhewe kok diasor-asorke ngono lho. Kuwi ora apik mung nganggo irung anu Yati Pesek ya to. Pesek iki jane kuwi wis dihina kuwi lho muni ngono. Padahal jane ora, aku ki mergo matur nuwun karo Gusti. Gusti Allah, ya toh. Wong iki paringane Gusti Allah. Dadi malah contone kuwi sing jenengke Yati Pesek ki dudu ibuku. Lho sinten? Kabeh penggemar-penggemar, fan, penonton-penonton kuwi. Dhisik wah pesek cilik ki dan jogete apik ngono kuwi. Nah dadi pesek cilik bareng gede-gede nganti tua ya pas. Ora apa-apa. Dadi kita itu rata-rata wong ning jaba-jaba kono sing dijual itu kelebihan. Lah nek awake dhewe kekurangan. Nek kowe kelebihan kok. Kowe kelebihan, Jo. Nek Bude kekurangan. Kowe lebih le. Kok iso ki lho? Sing lebih ki apane? Iki sikilmu ki apa jenenge? Ora kedawan iki pas. Awak. Astane ya pas. Pas. Iya ta? Dodo. Oh, ancen wong kene. Apik. Nun sewu janggut ki ya wis pas. Nggih. Ah, iya ta? Lah iki. Ndur janggut iki sing ketoke rada redok. Ana kae lho, ndelok-ndelok, ngendeng. Kok kaya meletot. Sesone nek ana tukang foto kuwi aja dipoto saka ngiringan ya. Nggih. Mergi napa lho, Bu? Mergane napa? Ketok maju. Ning ora apa-apa. Ora apa-apa. Nek kok jenengan aku ya ora wani muni lho. Nggih, nek kok jenengan ora ngendikan ngono, bojoku dhewe iki lho foto nikahi kula dikletek ngeten. Lho sebabe? Ha kleru dipoto nggon iringan. Heeh. Ketok merongos bojoku isin. Lah wingi ape mek bang kacau, surat nikahnya mana ditakoki. Suaminya sudah meninggal ya kok enggak ada fotonya kono lho. Ora apa-apa, sing penting ki ya ta. Wes kuwi paringane sing gawe rezeki disyukuri wae. Kula tak syukuri, kula ora nyukuri tak dandakno ning gone Singapura kono, tak dadekno untuku tak gawe untu kelinci. Oh iya. Ben ketok mbarik, lambeku tak tarik mengguri untune ben cetha. Ora ning kuwi jane untu palsu apa asli to? Niki jek pekno wesi tak tak cokote bro pekno wesi ngono. Bojomu, bojomu dicobi mawon Bu lek muni ngono. Kepiye? Wong niku. Niki asli lho, asli bojone kula niki pun asli. Lho, asli niku untuke seneng kula nggih gara-gara nek wong ganteng wis umum. Lah niki milih sing kaya garangan. Dadi golek bojo sing elek tur merongos ngaten. Ki ambake laris kan gara-gara ditelepon, anu Mbak Eni sing bojone merongos kae terus dadi laris. Sakniki ki ambake. Untung ora dadi bojoku ya. Lho, lah pripun? Lah nek aku dadi bojomu ra iku malah saya rusak le. Walah walah. Oh, bener Jo. Ting blaret Jo. Lah iya, umpama aku milih wong donya sakmene jembare kok kaya ora ana sing dipilih golek bojo kok. Piye? Piye piye? Piye? Lah nggih kaya donya iki sempit ora kenek dipilih. Milih rak ya sing ngene iki mosok milih. Lho. Aduh, aduh. Kowe ngenyek aku. Ayo kowe ngenyek aku. Rumangsamu aku dadi bojomu walah le. Kowe nek ndek bojo kaya ngene iki ora bakal aman uripmu. Ah kok ngoten lho. Nah, kowe ndek bojo aku wis aman sak jeke. Sebabe apa wong ndek bojo ayu kok ora aman jenengan iso aman. Lah wong kirek ora doyan aku kok. Wah ya ora wong sakniki apa-apa pun zaman kemajuan. Nika wonten layang Bude. Apa? Ah menika. Nyun lagon Caping Gunung. Ingkang nembang Bude Yati Pesek, ingkang jenggleng Mas Jolang. Wah, menika ugi request saking Mbak Fuji Nusantara, Caping Gunung dinyanyiin Bunda Yati pesek. Kok hihi pripun ta? Suaraku ki suara karo-karuane. Ora apa-apa. Apike iki ya mengene nyuwarani aku ki saiki. Mboten tiyang mriki pun kangen suarane jenengan. Cek Mas yo piye-piye ora masalah, sing penting jenengan sing minangkani. Ya, muga-muga suaraku ambak elek ning dadi berkah ya, Le. Amin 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 amin. Kabar do diparingi teguh rahayu slamet, lancar rezekine nggih Bapak Ibu. Wis sing do ndek utang ya ndang iso nyaur nggih ta. Nggih. Wis pokoke sing do gerah ya mari sehat nggih ta. Amin. Kaya kula lho sehat alhamdulillah. Anane tanggapan ngeten iki ora dikongkon urunan nggih kersane do kelar nyarutang Bu Deli niku. Mumbul sing dhuwur aja. Nggih. Siap. Nek buke aja, buke aja. Coba malah ra karo-karuan nek melok mumbul mungkin. Pun aku kula sing jenggleng mawon buke nembang. Kok jenggleng aku? Nggih. Nggih kula jenggleng jenengan. Piye cah? Oh alah kok piye? Krungu ora tak kira-kira aja. Iki kok angel penjelasane. Lho aku ki takon ora angel. Buke niku nembang. Aku nembang. Kula sing jenggleng, kula sing mumbul, buke sing meneng bae. Oh, ngono. Ya buke meneng bae ben ora kesel. Nah. Ngono. Iya, oke, oke. Dadi kaya dene wong bebojoan kae to, gotong royong ngono ya. Ya. Sing lanang mikul, sing wedok mikul sing lanang, sing wedok kok malah ubet-ubet sing lanang mikul, sing wedok dipikul. Halah halah halah. Malah ora. Sing lanang mikul, sing wedok gendong, sing lanang mikul, sing wedok gendong sing lanang. Jenengan iki piye lah cah aku ngrasakno. Ngene lho, endi mau? Iki apa? Kalimate niki kudune sing tepat, aja disporsuh lho. Sing lanang mikul, sing wedok gendong. Sing lanang. Sing lanang. Terus iki. Sing lanang mikul, sing wedok gendong. Titik. Lah iki kesalahane. Ngapa kok salah? Angger muni sing lanang mikul, sing wedok gendong ki titik. Ora aja mbok warna sing lanang neh kok malah gendong-gendongan. Oh, dadi nganggo dititik to? Titik. Rekku podu. Lho, kok malah titik niliki. Lah piye sing ngomong ki cetha aku ki. Ya ya angger purik tak untir ndasku lho angger purik. Kok ya nom-nomane yo kemewat kemayu jo. Wah, lah iki yo ngentekno bakul kacang nom-nomane ya, Pak. Ya. Saben bengi. Mikir walik budhe mikir. Walik. Alah, iki ndak wis suwe ra nyekel kok ya. Antarane ndase mbek buntute. Ndase sing muni ki ndase. Nah, kok yo kene. Carane nek dibatekni saka kono e. Alah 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 lah. Siapa? Bengi. Wah, nganggo nyawa. Ku menengo. Ha kok rono-rono iki yo ngene terus kok. Perawatane apa kok iso pinuk mak jeleng. Apa aku ngiringan-ngiringan kuwi. Entuk ngiringan. Lah wong jenggleng kok kono kok ngene-ngene kaya reog. Lah kene ya kemeng ngentutno ngene. Ah ora omong kok kowe kok. Ya tengok-tengok dijenggleng kono nembang menikmati. Sing mesra aja etoke diajeng ngono. Aduh ya ya. Etek-etek wis Bambangan iki anggap Budhe Yati iki sing nom. Aku wacakno Yasin ben sukses. Ben sukses. Iki tek ketoprak lagi gandrung, oh, sing putri nembang, sing lanang pokoke kaya Wiratmaya karo Sri Huning ngono iki lho. Kowe kok muni ben sukses iki karepmu piye? Lah iya diwacake Yasin. Gek ngene lho, Wiratmayane ngene terus si Huninge. Jar piye? Apa-apa seakan-akan ambek aura kasih. Nganggo kacamata ireng kowe dadi ben. Kok iya ora-ora kaya mengkono Diajeng. Apa wae kang sira aturake marang pun Kakang minangka dadi tandha tresna. Kaya ngono ya Kang Mas, sak tenane aku tresna karo panjenengan kok yoan Kang Mas. Ah iki lho. Jawel jo, jawel jo, jawel jo. Aku aja mbok jiwet to. Jujur kene kene. Apane wis ora demek apa-apa kok. Demeken. Lho, demek. Yo yo ape ape ora dinggo nggoe man dinggo lara kabeh. Oh alah alah Diajeng Diajeng. Wis ah suaramu ki kaya gawe mareming atiku. Asu dhewe. Kuwi mau piye? Suara. Suara ora nganggo Ora A. nganggo A. Suara. Lah iya Kowe mau muni piye? Aswara. Sesuk bintang tamune iki neh. Iya. Ya wah ya la sola. Muga-muga. Iya ya Diajeng coba bacotake. Ah, kok laliku ilang. Lah temok ki ngene bae. Aku ki wis mari entuk dadi copet. Lah nek kaya ngene iki seakan-akan kok kaya najis. Ambek bojo ya sing mesra Plek ngono piye? Plek metenge kapan? Lah. Wes. Piye rasane, Jo? Alah latihan sakanane, Mas. Alah putune lek guyu kemekelen. Ora apa-apa, sing penting mbae sesuk iso tumbas jajan. Mbahmu nek ra ngene nukokno nggo apa? Nganggo idu. Ayo Diajeng, Diajeng. Yen memajang karo sira Iki, iki. Apa? Mau piye mau posisine? Mau ra wis tak omongi, aja dhuwur-dhuwur soale ora nganggo gedodoran. Deodoran. Deodoran, ambune lenga putih tok. Ora, kowe iki fitnah kowe iki. Lah apa wi? Truk. Kowe sing mambu lenga putih ngono kok. Oh iya aku. Malah aku sing lali. Tak dudi. Jo, lagi kok jenggleng pisan kok terote mulai ya. Mulane kita kon sing sabar. Wong model ngene mbok kon jenggleng lha iki aduh terote muntir. Pokoke ya tekan ya padha wae. Iki padha nek aku karo iki mesra ki mbok tabuhane musike kendange sing enak. Bocah, Mas yo awake dhewe iki raine didawang ora enak ning kendangane sing enak. Endi mau? Badhe tindak pundi Mas Jolang? Niki ajeng nyuntikke mbae. Kalih garwa kula. Menika nembe mesra-mesran kalih garwa kula kok. Nika badhe kalian keng garwa blonjo teng mall. Kok mesra kok digandeng terus? Nggih, lah engko nek ora tak gandeng malah ra iso nyabrang wae iki. Watahan. Alon-alon ngono kuwi. Alon-alon ngantek sing jengleng kliwat. Tok delok. Lho aku ning kene kok ndek jablas rono. Baleni tok drong tok. Oh. Kang Mas Jolang sak tenane aku terus kene. Bari iki. Oh, alah iki dope wayah genti iki ketoke. Kaya iki bari Jolang kene. Mulane ket mau tak gandrung kok kene kok Mrene terus. Jebule. Wah, ora ndek SIM iki. Angel. Ayo aja nyalahke aku. Lah kepiye to? Lah aku cedhak karo iki keteke kaya anugerah, bareng cedhak sampean malah musibah piye to? Sapa wonge, wonge sapa sing gelem mlebu swarga kudu kuat karo musibah wong ayu. Oh ngaten Kang Mas. Kene kene kene. Saya cedhak musibah, saya cedhak marang swarga. Kaya ngono. Citna. Iki mau pacaran tapi pembunuhan. Kok bisa? Kok bisa? Lah enak-enak kene diajeng tak rungokno penak kono. Wah lho, mbok sampluk untuku ngalih nggon. Sing mesra calon garwa. Aku karepe mesra. Mesra. Ning bareng kanca pengrawit apa meneh sing ngendang kaya ngono apike, aku ya ora iso meneng wae no. Oh. Aku mesti kudu polano, Mas. Oh. Wah iya. Yo ngalah aku kok cara kok Gusti Allah ketok tak kon ndadekno umur 18 taun neh. Upama iso kok cara Gusti Allah katon iki tak jalukno meneh ya Allah. Budhe Yati pesek sampean gawe 18 tahun meneh. Arep kok kapake? Lah lha ya ora tak apa-apakno kene. Aku nek ning omah nek wis nyambut gawe ngene iki to Mas, aku mbak-mbak isih bau kencur lho. Walah bau kencur ora mambu dringu. Bau kencur. Bocah wingi sore. Ora ngono. Ndak pripun? Mergo aku dipijeti nganggo kencur kuwi dadi bau kencur. Rumangsane kok. Kaya obat kaget nganggo dringu. Yo ning elok-elok banget Cahyu. Pun kakang rumangsa bombong lan mongkok atiku. Sak jagat ora ana papat. Sak jagat ora ana papat mung kowe sing bisa dadi gandelaning nala. Iki wong pacaran kok kaya wong picah. Iya. Tak eling-eling ancen kaya wong ngemis budal iki suken kae lho. Urung eneng nasabah. Rasane Budhe Yati iki ya luar biasa. Janjine piye Mas? Apik lho iki kaya setanan nek barisan kae ya Le. Nggih. Iringane kentongan oplek oplek Ya oplek. wis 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 aja Mas metu setanan kae. Iya ning ora usah praktekno pun kakang rondo ora lila. Iya, Kang Mas. Dilani Kakang tenan. ora lila. Suwe-suwe kok seneng tenan bocah iki sajake. Alah ngene lah malah genah sertifikate ombo rapate nganggo Mas. Yo. Lah kuwi seneng karo bapane karo cah nom-nom kuwi karo Mbak Eni, Mbak Yosi karo Budhe Yati pesek pilih ndi? Iki nek secara logika, wong lanang sing pinter pikire, tur sing duwe cita-cita dhuwur, iki tetep milih sing sepuh timbangane sing nom. Sebabe apa? Sing nom iki ragate pirang-pirang urung karuan nek setia. Lah nek wis tuwa ngene iki, oh dimbarke selehno ngisor pet tukul dhewe, Mas. Kaget ana Mas yo. Ki Mas Yatno. Aku melu kok, Mas. Ayo adik Yaya kok iso. Ki Mas Yatno ki sing dalang ndek awan. Lah nggih ya. Mas Yatno Gondo Darsono. Tak kira. Tak kira ki mau malah gawane Bu Yati. Ha iki iki kanca lawas. Rene neh yo. Cah cilik. Cah cilik nek bablas. Lah nggih wong roh kono sangkan parane kok ya. Ae bojo. Panas udan. Tak cegatane. Iki sing ngopeni aku nalika mbiyen aku PSG KKN ning Karang Pandan ing daleme Mbah Manteb. Oh. Padha-padha candrike Mbah Manteb Sudarsono. Awet lho Pak iki awet. Aling-aling. Aling-aling apa diajeng? Jeping gunung. Kok isih penake perawatane nganggo apa to diajeng? Aku Kang Mas. Kok isih empuk? Aku biasa. Wah. Aku ini rahasia jane Rahasia Mas. pun kakang pengen pirsa wong ayu. Aku biasane. Ora apa-apa nganggo godhong surah tak godhong salam. Aku izin Mas. Ora sah isin, ora sah isin. Aku nek siram kuwi rak ngagem apa banyu anget. Terus aku kosokan godhong jati Kang Mas. Walah walah, lek kok kaya buntel tempe. Godhong jati ki ora nggo kosok. Kudune diguwak, dikosoki nganggo sabun. Gip. Wah, wong kuno niki. Sampune kau. Sampune kau. Kae. Kau mau. Ayo nek wong kuno ya roh sampo kau. Putih ngono kae. Putih ge ngerine nek sunat. Piye? Loh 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 loh. Sunat ke bar dirogoh terus dipurwuri putih-putih SA. SA ya. SA kae terus dibuntel. Walah Pak, iso kaya donat ngono. Ngeri-ngeri. Perbane kotak-kotak. Iya, biyen ki kaya ngono cah saiki. Kok nek kletek dikek tos-tosi Revan. Lah lah lah, bocah saiki sinar ter terus nganggo dokter, nganggo sinar laser bar mulih bal-balan cah biyen. Heeh. Kene dikeki tumbu ngono. Rekasane cocok ngono ku sing karek nganggo nek ora bener muring-muring kok. Kita iki cocok nek karo Budiyati. Lho, jenenge antarane ngaku karo diajeng iki cocok. Coba bacutke diajeng, coba ngono. Bacutke wong ayu. Nadyan wadon sarata swara suling jenang lali kagulane aja lali agamane. Lali lho. Ah, bawane wis sadurunge langgame iki nganu mengko panjenenganipun garwane. Oh, garwane Mas Desi, Mas Desi. Nah, iki tak garwane Wiji. Cocoke iki pancen garwane tenan apa ora? Mas Desi diaturi munggah, mengke sekalian karo Pak Eko Sutarko. Pak Tarko. Monggo, monggo Mas Desi niki. Keng garwa sampun nenggo kawit wau. Monggo Mas Desi, mentara monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Monggo monggo Mas Desi. Sindene Jo. Pak Eko Pak Tarko menika. Rati mriki Bapak niki kare garwane Mas Desi monggo monggo Rati. Pak Eko kalih monggo Mas Desi. Monggo Mas Desi. Garwa kula wonten pundi? Monggo dipun tenggo garwane. Oh, maaf semua yang bawa HP atau foto tolong bisa di foto, diabadikan ya. Saya dengan suami saya. Ini tolong yang punya kamera di kloset ya. Close up? Ya close up. Kloset, kloset. Sering tau ini. Aduh, aduh. Kowe cemburu. Atiku pemburu. Sabar nggih Mas, sabar wong ancen. Kawitane ngoten, monggo. Ada ucapan apa? Oh. Saking bahagianya nggak mau berucap apa-apa. Mungkin ada sepatah dua patah buat tamu-tamu. Sudah tadi, sampun, sampun kalau mau. Sak menika mau. Saya mau menikmati hiburan mawon. Badhe beso, badhe. Kula nyuwun nganu mawon lagu Gugur Gunung. Oh nggih. Oh nggih. Yang rancak. Oh nggih. Lah niki capek gununge diteruske napa? Nggih diteruske, diteruske riyen iki capek gununge dari telas. Nggih kersane sareng-sareng capek gunung. Tapi kula ora iso jenggleng lho. Ora iso jenggleng. Sampun pun lepas jengglengipun kantun. Anu kok Mas Desi nggih monggo. Monggo mriki Mas Desi kali Pak Tarko kersane beso. Monggo, monggo. Caping gunung Bude Yati. Ya. Oh. Caping gunung pun didangdut mawon. Oh, didangdut. Siap. Didangdut monggo Bapak. Monggo Bapak. Niki Bapak, niki Pak Lurah. Pak Lurah liyane endi? Monggo monggo monggo. Pak Lurah mana niki? Monggo Pak Lurah. Monggo monggo. Ini Pak Lurah desa. Radi mrika mengke jomplang panggunge malah. Siap-siap ya Pak Lurah. Nggih. Bude Yati siap dikeroyok sementen kathahe Bude. Oh, siapa takut. Yes. Monggo radi mriki Bapak. Sepuhe Mbak Eni sampeyan yo kaya ngene iki. Radi mriki. Ini Mbak Eni nggih. Nggih, mboten napa-napa mengke gantosan. Nggih, monggo. Yuk. Monggo langsung. Jaman berjuang. Ya. Jur kelingan. Iya, tak openi. Kabeh ning saiki. Ayo sayang. Ana ngendi? Aduh ya. Kor. Keturutan sing dikadang. Piye nate janji ning saiki apa lali? Yo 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 yo. Neng gunung tak candongi sego jagung. lagune Gugur Gunung. Gugur Gunung Bapak nggih. Oh nggih. Gugur Gunung nilai-nilai kegotong royongan. Pelek barang larasipun. Siap. Wah, sembah nuwun. Sing kepareng nembang bapak iki Mbak. Nggih, mengke di nggurine tetep backing vokal. Nggih. Nggih. Kejaba Pak Tarko ku. Iya, iya. Iki bos-bos kabeh so iki. Oh nggih to. Weh lah, nek Mas Desi mung nyawer semono iki ora ora ora. Ora krasa. Ora krasa. Ora krasa. Nggih. Wong wingi wingi bar nebas pari 200 yuta nggih Mas Desi nggih. Nggih. Nggih, udah lumpuk kae. Gugur Gunung, pelok barang, buka gunang Mas. Yo. Gugur Gunung. Pripun? Niki panjenengan pun ngersakaken gelo. Langsung diendangdutke. Oh, gelo. Nggih, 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 gelo. Iki larase. Nggih. Alah, Mas Desi urung krasa pokoke iki. Nggih, nggih, nggih. Wah. Monggo gelo sareng-sareng. Heeh. Luraje nemo luraje. Sik kendange men ditata luwih dhisik, Jo. Ah, iki. Ketok le kompak ya, Jo. Leres wae. Nggih. Aku sing seneng nyawang kok kene walah Mbak Eni jan wis kaya persis Bude Yati pesek. Iya. Enggak apa-apa ya, Nak ya. Engko foto Mbak Eni karo Bu Yati ya. Bu Eni Wulandari. Sampun Mas Rangga. Yo, gelo. Dados. Oh. Sembah nuwun Pak Tarko. Matur nuwun Mas Desi lan kanca-kanca kepala desa. Nek dilumpukke neh nok, engko nek entuk meneh nyo. Alon-alon piyayi-piyayi kene ternyata budaya buke. Nek nyawer Mas Desi duwite langsung digegem. Kaya aku nek nyawer sinden-sinden tak kon jupuki dhewe-dhewe. Nek digegem ditarik-tarik ora iso tak ganduli kenceng. Nek Desi iki ya nurun kang Rama ya ta. Ngrama ya lurah, sok muga-muga ya iso ngayomi piyayi kene kabeh ya ta. Syukur bage biasane pun ngaten Bude. Apa? Nek bapake lurah niku sok putrane iso nurun dadi lurah niki saged lho niku saya. Amin. Amin. Kuwi dalang ki nek ngendika mesti numusi lho. Nggih, mboten napa-napa wong nyatane Mas Desi. Mulane kuwi aku ya melu seneng ning janji. Pripun? Nek sesuk Pak Desi kuwi dadi lurah Kades, wayangan melih. Wayangan meneh. Bintang tamune Bude Yati Pesek. Cocok ora? Cocok. Sip. Lah aku piye aku? Sing lanang dagelane iso diganti. Heeh. Ewadene sing Bude Yati Pesek kudu ajeg. Harus lanangane kena digenti. Kok lanangan kok iso. Kok ya, lah sing lanang iso digenti kok ya. Ya ora muja-muji wong jenenge rejeki ki wis diatur Gusti nek wis jatahe ora bakal kijolan. Kowe tetep tak jak, Jo, aja kuwatir. Wis mesti iki pokoke. Nah, kowe iki cantang balunge kok. Panggih dikanthi minangka dinggo sugihane. Iso dadi sugih seduluran. Amin, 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 amin. Sing maring ngangi-ngangi apa Gusti? Estu. Iki elok tenan iki. Wih, sembah nuwun Pak Camat, Pak Camat. Wilujeng dalu. Ya, nggih sekalian Ibu Bu Camat kalau mau nggih. Matur nuwun Pak Camat tulis 2 hari wingi pengajian ya rawuh. Iki ya rawuh. Masih menunggu dan menikmati bersama Cakraningrat Pak Igit. Nggih, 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 nggih. Coba iki pesindenku sing kaya Bude Yati Pesek. Sing pundi ta Pak? Pinggir dhewe kae. W E E E E E. Iki ngono mantuku. Oh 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 oh. Ngono. Slendro Pak Pit slendro. Kene nak. Allah ya Allah. Jumeneng Mbak ini jumeneng jumeneng. Salatullah salamullah. Leraman nak meh imbang iki, Jo. Kula ingkang sowan Kanjeng Ibu. Iya. Nger tak pangestoni ya to. Muga-muga sliramu kaken-kaken ninen-ninen ya nggih ya. Pangestonipun sabar-sabarno atimu. Ya pancen kaya ngono kuwi anakku. Lanang ki rupane sok ketok sok ora. Ana kok rupa wong mondo-mondo iki. Demit. Nggih, menika Bude Yati Pesek pikantuk salam. Wah, kathah sangat menika saking Bukin garwane Pak Purwoko juragane Koperasi Pangestu Rembang. Salam nggih Bude Yati Pesek. Matur sembah. Njing ben insyaallah badhe ringgitan bintang tamune Bude Yati Pesek. Iya.